Iki, aku sih sing jenggeng. Kayak jangan kepala bunyi loh. Segendalu babak ya Allah, lo panggwe. Babak. Kepala nom ya, Pak? Wah, jangan lo. Awet tibur, babak. Lah, sing kenalin kulo kalian pengen kulo agung niku gak awalnya pinanggi babak niki, wonten kena rogo. Terus pinanggi Mas Eko. Dan saya panggah. Mugi panjang yuswane sehat selalu, Mbak Tuh. Buat para pinten ini, Romo lo grebek? Enggak. Romo. Tadi lo gak kuwe. Masa grebek lo. Ya, ini sinta. Pipit ini kan ragukan lo. Para pinten lo Romo lo grebek. Nek, Mbak Badia karena kepantaran. Sepantaran lo ini, tenang. Romo lo grebek. Waduh, kalau menjadi Mbak Muk. Awet kumar. Ini udah dindingan. Kenapa weh? Masa Sabar Beni Iki singgul siapa? Loh, tuan rumah Pak Bro. Oh, Pak Bro. Pak Bro kali Ibu Amira. Pak Tuan Rumah. Kamu, kamu. Harus Pak Marno, Pak Marji Guru. Ya, lengkap. Bagianmu ya, jiglek. Ya, kan kok lu sih nak gelem. Gelem, gelem. Gelem tenang pora. Gelem. Aku siap loh ini. Ya, ya. Masa bujumu dipek tukang son, Mas? Oke. Buatin banyak itu tenanan ini. Ya, Ranti toprak, jenengnya ntrik. Ini ku rol ketoprak, pesindan. Kayang iki tonggone intrakno yo ngrasani sak umume bojone ilang ngene. Masalah bojone ayu ilang kalon gonceng padha karo gonceng mungtung. Ini ora rumangsa dhewe masuk gembak surat sepadan mbek bojone. Lha ku si. Lakonmu copot ta ben ketok ganteng. Ha. Ora kare koyo blok. Saya pastine persis semua adep parana. Bokor ketek. Iki tak bokor ketek. Bokor mungtung. Oh ya putih cat padahal. Gila. Putih cat sing piye but ngip. Ngingin menit ini mikir. Nek kira-kira kowe gila. Aja mbok sama. Nek wong kira-kira wis paling mulu nyawang muten lho sih. Kok ngerti rupane kudu ngidoni. Aja mbok idoni. Lah mung idoni dhek ngirung mari. Ayo. Sampai. Potong aneh tuh yang dana. Iya pak, gue jokong yang dana. Aku ini mas, saya tambah lu sih. Baru sih mas Yuto. Syukurannya ini loh. Saya baru sih mas Yuto, uang guyon ya guyon. Neng naik jeneng bujunya terus tinggi guyon. Ini privasi loh. Ini buatan guyon. Ini kita tenang. Kata, ditinggal ngeletar yang gagal toprak bujunya kecolong bong dari ini. Kosok guyon. Ini kita tenang. Gini ya mas, umbalok weh, umbalok itu saiki. Nggak, gini aku membombong hati nih mas Pentul. Paling tidak ini mesti so oleh sing duwe HP. Oleh sing duwe HP di bang sing saiki dulu. Terima kasih Pak Eko. Nggak. Nggak, itu ya masalah gantinya morong. Nggak, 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 nggak. Kok Beko gue mesti semper kan? Dudu loh. Dudu sing semper kan? Sing tarapi saiki meripate PC sing tau. Ngiri-ngiri kayak sing nyolong. Sing ngono ae. Yo ae ikhlasno kae. Tak ikhlasno Mas panit barang titipan. Wah. Sabar ikhlas sabar wak-wak aku kurang sabar piye to Mas? Mas. Aku sabar. Pancen iki yen iki MC kondang laris ora tau liyan. Nggih, gak kowe toprak. Toprak nang ndi-ndi? Bojone rego wong. Cukup malam kau lebih kenal kau apa cukup sang ini. Ayo yang mati.
kenapa? Apa kok nek lu barang dinyenak ngene. Rasane mati, Jeng. Aku nyawang bokonge Lucy lho. Lah kok dinyenakne tak rungokne iki sok. Pantane koyo enek tas kresek. Wes, bareng aku. Ora tak bokonge tas kresek. Besutan guyu lho seneng nang wis. Besutan. Nek kira-kira sampean seneng, aku sampean go muleh opo piye? Sampean nabi opo piye? Diajak kae karo sing bedhok. Ora. Lah umpama aku di bojo kaya busutan. Lah priyo malah dikeroyok wong sampean-sampean. Wong bojoku kaya ngene bola-bali wis roboti wong lho. Ya dadi wong koloman. Kaya apa? Kodok kingkong. Itu kodok kingkong. Apa? Kodok kintel. Nggih. Tukang ngendang iki lho. Ora sepel blas karo aku. Ora. Ora ngono. Ngetono sepel nggo. Barat lho karo Mas Bagong. Republik Indonesia. Ah, dosen dosen. Dosen Mas Bagong, Mas Bagong. Ngono iki padha kancane kaya sing enak. Persiapan riokan, tinggu anak riokan persiapan. Sopo, kiko bari kiri. Nyapo, tidak ada yang lebih komplit gitu, Pak Iko. Angkir, ini kudutan. Titik, ini roto. Bye.
kursimu lho.
Bandung jeng